Tak Bubadingah Selak Kuntur. Kowe iki lah wong kebayake we lobok kaya ngono. Lah iki meng luru lho, Pakde. Lek meng apa? Luru ning Klithikan. Luru nang Klithikan gek le dandan ting blenong ora karo. Sugeng dalu, Bu. Nggih. Bubadingah nggih. Heeh, Bupati Gunung Kidul. Ya kowe kudu ngati-ati suaramu ku nek apik sapa ngerti kowe ditimbali ning kabupaten dhewe tanpa nganggo wayang. Kon bengak-bengok ning alun-alun kae. Iya. Mesakake ora. Ya diaturake. Nya iki nak anu layang apa nawalane saka Bubadingah. Ditampani iki jerone ana duwite. Madura napa? Madura lumayan kok ya. Wis. Suwun nggih, Bu. Kok suwun Bu sing kei aku kok suwun. Lah sampean ya meng dikeki Bubadingah kok. Diparingi. Diparingi maksudku. Oh iya. Deloken kae dandan rak kaya limbuk to kae. Tak matke saka kene iki mau ki pupure teng dremok ki sing iki ya ora gelem do menerke. Seneng nek anak adine do dipaeka. Iya. Ayo, Ting. Dibawani, Ting. Saben semene. Wah, kaya memedi. Nek durung Iya lho, Pakde. Terus ora tak ganggu wis terus. Iya. Sayang. Sing arep sayang ro limbuk. Ora apa-apa. Iya. Terus mon memaja kon kerajaan nur kone rupane wis ora kalap. Iya. Nek suarane menghayati. Iya, nek suaramu jan